Jaluk tulung Mas, nek kayak sepot harus serepek Mataram. Lah nyapa? Mosok cakepane bogel tuwek, elek tuwek. Lah kuwi nganu Mas, cakepan kuwi wangsalan. Cakepan ki wangsalan ya iki. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna. Lah kuwi ya to misalke wong prawira mati lelabuh negara. Cipta lek Kinarta Sabda lek iki ciptane beda kok. Apa rumah sama aku tuwek to ya Ben. Lah kuwi ancen kok Mas. Tuwek penting suwe. Lho putih. Ben. Iki dibleceng kok rene. Lho bleceng. Memang tak sengaja tak marani putih ya Bu ya. Ya Pak. Ya kan? Aku ki roh lho Mas. Putih ki wis tekan ngisor barang lho. Ngomong ngene kene. Masuk kamu percaya niki ya Dik ya. Lagune manis Dik. Lagune apa Mas? Foto ora. Mas, kamu kok basah toh? Kamu habis sama siapa kok basah? Karo puput malu kagel. Apa mau? Sekegel? Heeh. Apa kaya kuat karo puput? Nih, aku nak nang kene diparingi duit terus, kowe maju. Bisa nang. Ndi 200 lho mau aku nonton. 100 modal resek gini. 200 mau aku. Alah. Gusti pangeran. Nggih, Bu. 200 nggih, Bu. Alah. Lho. Lah kok modal resek aku Bu bilang dadi seksi lagi siji lho nih. 200 Mas aku ki titen ning kono ki. Sing 100 berarti engko. Nih, enek iku nih. Ayo dang digayeng. Semar Mulya campur sarine Masis koordinatore Dek Bogel MC-ne Gak pernah ucap hatiku tentang melambai Harimau Aku mau tamasya keliling kedang yori klik Apa? Bosen, kuwi terus bosen. Lihat Bosen Ganti, bosen. tak pernah ucap hello hatiku melambai Harimau tuwe Harimau kowe iso wisen ke MC darah iso nyanyi kok digoneh malah tak pernah ucap semua ayo Semar Mulya
Kok ya ora kono ni. Ora muni Mas, ora urip. Gong cilik kok. Pak Reni iki jare mau 200. Monggo, Bu. Ayo, Bu yo. Semar Mulyo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning sawarmaku Mana di mana? nganti lingsir srengenge ana kene aku tunggu kowe Kan mau nyanyi tek lali. aku bayangke nih Pak Kuwi lak Coworo. tanda-tanda lho Mas. Pak Coworo Pujoko. Pesan-pesan terakhir apa Mas? Udal mencoba ngalak kesusu aku. Bocah iki. Kula boten kesel Pak, mriko mau nonton MC kok jano. Sebar mati ya nek. Kono golek bintang tamu Mas. Sing Ra koyo ora kowe. apa-apa aku. Kowe iki bosen karo aku piye? Ora. Kowe seneng kebyok apa piye? Ora lho Mas. Ngerti ngono mah kebyok Apa dijawab. ngersake wasiat-wasiat apa ngono lho Mas. Padahal masih sedene kan ngejob kebyok lho jane. Lah ya. Dalan nomor gak aktif. Ora entuk sinyaloke. Pun Bu, boten sanyawer mulih jenengan. Pak Joko dereng lho Pak Joko. Nih. Heh. Aja kaya ngono kuwi, ngisen-ngisen ke aku. Ora apa-apa Mas. Kae Pak. Wong aku anu kok njaluk SPP kok. Mangkai Pak. Pak. Janca. Janjane Jane aku wis rindu. Kowe mana Mas? Motor loro trans. Kere iki. Kowe atos yo ni. Lah padha kudu atose iki lho. Kowe buri. Yo gak apa-apa. Kowe buri. Masem tenan kok. Nah, Heeh. Janjane kowe nganti. Bu, kecil. Ya Allah. lah bar nyakil kok ya. Iki najis muga latoh, Mas. Iki nganggo Innova lho. Ines kok. Benges kok nganggo Ines. Dan koyo anu, Mas. Aja cengengesan ya. Janjane kowe ning ngendi?
ngerti ya nih. Mas. Iki nggo tuku aku masa mbok tukoke ngene aku males aku. Iki jarik seragam apa pamer? Seragamnya Semar Mulyo. Masa masih suwek ngene to bojo. Suwek apane Oni? Iki gara-gara kowe iki. Iki. Kowe iku jok selintisane ngono kuwi. Iki dipirsani para penggede-penggede. Yo jan-jane Dik. Beda Mas, kuncine. Jan-jane kowe ning endi? Kaya ngene lho Mas Joko, delalah wong merah oke milih ya dheke. Oksigen. Oke. Mas. Dia butuh napas bantuan. Ya beda. Lah apa? Pak Joko. Pak Joko matur sembah nuwun Pak Joko nggih. Putrine bareng. Keluargamu kabeh kowe. Ora ngetarani nek dina iki sepi. Lah Pak Imen iki tukang son ya nonton. Ya toh? Aditya iki bos Mara Tresna ya nonton. Iki sing lambi coklat apa, Mas? Sing ndi? Sing iki lho, lambi Tabu coklat. anak kuwi. Ora iki lho sing lambi coklat lho ndugluk-ndugluke lho. Lah ya kuwi bose Mara Tresna, Mara Tresna ya ora main. Mara Tresna gak main. Sing main Semar Mulyo tok dina iki. Tenang ae kowe nek perkara kuwi kok Mara. Sang kadung Tresna. Heeh. Penyanyi Mara Tresna ya? Bu Sari. Ngomong gomerene kabeh, Mbak. Ben aja kliwet ning omah. Bek santayup sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulyo. Monggo Pak Di. Pak Di langsung monggo. Sini guyong ngalakalin audio ngundang dan juga genta bola Jansen Indonesia full solar. Cek piring open anaknya dia, Dik. Apa? Sampai kesel kene. Bal-balan kalung dasi ugal-ugalan koyok sing MC. Ayo Mas, kicik. Monggo Pak Deloso, Mas Pardi, Pak De Ngatemi, Pak De Senen. Ayo bangun keluargane Mas, kicik mirip. Monggo Mas Joko. Ayo Mas, kicik mirip. Tembok tinjone, jare Monggo Pak De Ngatemi, Pak De Wakiti. dari mana datangnya lincah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati.
sing tak suwir-suwir dadi selawe jiko papat kari selikur tak pikir melu duwe ora liwat dadi sedulur ayo diamel Wah, Mas Pak Di. Ya Allah Pak Di. Hae lo Pak Di. Kudu adil ya, Mbak. Lah iya. Pak Di hae Pak Di. Karo lagune dilakoke Cahayu. Oke. Oke, baik-baik. Yo. Aja lali pabalengku.
engko pokoke engko Pak Yadi. Ragenan pokoknya ragenan. Spesial dangdut kok ya Mas ya. Pak Pak apa Joko. nih lagunya Pak? Engko bar iki Pak Yadi lagune dangdut. Oke toh Sianto. Ya. Pak Saade katon moblong. Aja lali bawalikku. Monggo napa lagune? niki sembah nuwun keluarga besar saking Pedungkelan.